Ya
Wilahi. Oh, wilahi ngawit nam astu purnama sedhem. Awit nam astu silat mring Hyang Jagat Karana. Sirantun kawisisaning bisana. Sono sinawa langening kula pestu maksih lestantun lambahing Buddha. Jinantur tutur katela tulatan mring Radeng Baradya. Winursiteng mawa prameniskara karantodya tumiying jaman Purwa. Mangga tekep pasraning gubitan ngging pralambang matumpa-tumpa. Marma panggeng panggunggung Sang Purwa ing kata. Sing gebyar dumadining wayang Purwa. Purwakaning kandha narik ruting basa dongeng kuna ngemusu rasa yen linarasaya karaos mulat sarya hangrasa wani wuruhing diri rasa rumangsa angrumangsani ndir jalma mila kaca jarweh wis rinakop caing carita lo becik wis gumelar jroning pakliran yaiku sejatine amriksani panggelaran inggit Purwa. Surya Candra Darum yang ngartika wis pinurbuku drateng kawasa. Sahari ratri anggitri bawana Purwa teking duk sina gilir gumanti tepan dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad. Dedung lantang katumangkar kaya sinarambun kaya japating krembyah dadi padhanging kudu-kudu alang atoga buron wana yang buron toya dadi branantan pawicalan padang trawangan sang sinaring sang Hyang Retnawi ingkang ngarsa merbawani jagat mungguing jagat wentam tuk mungup-mungup mungguing kalingan wukir abang merngangah lamun kaiksi ayah ndilat-ndilato bumi saya dangu sumurup sang Hyang Arka katon semeblak kanan ning abang esmu jenar kaperbawan sinari sang Hyang Basanta tanantu katon ijo royo-royo hamangku guring keng biru moyo-moyo pucuking gunung kimulan gendanu kasniring prabancana lenggat-lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tanata wis dangu soleng kawula dasih dene luarsa angupaya buka garap Tegal Sawai angluhur silur datanana pedhoti sinambi sendonan sesindenan mikul garulukune anggiring raja kayane sawanahna pirembakan sumara wangi. Sang Hyang Arka saya dangu saya inggil katon sinaring jagat wis katon melok dunung ing kiblat papat lur kidul wetan kulon sinaring jagat kang samya rebut yada rebut ijo rebut kekuwung parane jatan wonten ing ngamadani kekuwing raja ing Amarta ya ing Indra Mrasna ya ing Mrentani nun inggih garis 100 nantuk kalih 1000 jangkep kinega krana negara Ngamarta dumadi saking puluh-puluh bebanjaran sinasapan ombak benawi binang langon kang tanpa pagut pegating paninggal kapantuk uruting Cakrawala waneh-waneh cakra ing pewisik sawaneh kineping jurang corong kinepung guwa serong kinarya susuing peksi lawet lan sarang burung wonten ugi pasisiran ter sasana jembar kebeganing pasir gumlaring garis pinggir tanan tuwa anggrembuyung royo-royo karang kitri rowe-rowe roning klopo bumi subur pasiten mawur satengah tinandur tangkar tumangkar kawruyan dadi gunung-gunung bebanjanan ngrangsang langit lenggak-lengguk lamping tin mijil saking sendang mening tirtane iline pinara-para layune tinampi waduk binendung-bendung kinarya nglini sawah yang petegalane Narakesma mokal panguling tetane bebasan datanana bumi sacengkeng sela sedaya tinanduran kang murakapi pandya Betari Sri Anggelar Paseban Yayah Rukmi Sari kang pinangkup Pratiwi pategalan rinengga Palawija ingkang anggrembuyi gegedhongane ambiyek-mbiyek wae nganti kaya manglung-manglung wit-witane polo kependem, polo kesimpar, polo gumantung sadyutan kuciwa cinawi tukulan kang mawehi kesarasaning diri ingon-ingon raja kaya itik iwen sansaya ngrembaka lamun miyang aglaring mangunan lamun wanci sarap surya samya mulih marang kandhange dewi-dewi datanana carane kandhang kinarya kinancing palang lebet tebe saking tindak Durjana Cuti samya sahyek saeka kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwin negari ing Amarta ana ngimbanging gunung kanggo ngrineksa mrih lestari ron tumurun rah tumerah sadya dadi huruk-hurukaning lingkungan
langkung-langkung lamun to tinaliti sampun samet ing sesanggeman seben saking tindak sangsaya sinansaya wada winada ananing momat sinamatan daya dinayan sawiji-wiji mapan sejatring jejibahan kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karsa ambabar karya kenging binasake negari Ngamarta nalika semono lagi mancik marang jaman kencana panjang kunjung pasir pawukir luh jinawi gemah ripah Kartatata Turaharja dasar negara kang gedhe obore padhang jagate dhuwur kukuse turta adoh kuncarane turta kasusuring manca praja lah sinten to wau ingkang asta pusaraning adil bangsa negari Ngamarta menangira den ucapna dosa namaning Sang Nata dosa 10 nama wis mestani jejuluk Sang Nata Prabu Puntadewa ya Sang Nata Prabu Darma Kusuma ya Sang Nata Guna Talikrama ya Sang Ajata Satru ya Sada Dwija Kangka ya Sang Prabu Yudhistira nalindra pepakuning bumi ingkang kanggo njejekaken kautaman risa juga lenggah madaning dampar kencana ora mantra-mantra sipating ubatara yayah Sang Hyang Bathara Darma Ngejawantah binayang bayang sanjaning abesara absari kawis tinggal Pak Andir Sagung kang samya semewa yayang roping samudring dedharatan miwadatan kantun sanjaring para anung-anung tetungguling praja Ngamarta miwah sanjaring para kadang ingkang ketingal ngaglah bergagah yayah mrayit ning kewuh ananging menika tuwarane kadang nata satring tunggul pawenang ya Jodipati nenggih Sang Raden Harya Wrekudara ya Sang Bratasena ya Sang Wijasena ya Sang Bimasena ya Kusuma Yuda ya Kusuma Dilaga ya Sang Gandawastratmaja Satra Gagapi Daksa Godheng Wek Simbar Jaja turta kasinungan kasekten linangkung bebasan pinantah mendak Jinala Menter tinombak bengkung sinuduk putung melodatan mokal menawi dados bebeteng tinanggulanging mraja ing Ngamarta datan kantun ugi biswanipun satring Madukara nenggih Risang Harjuna ya Janaka ya Permadi ya Suparta ya Kalidi satra lananging jagat lancuring bawana bagus datan wonten ingkang ngungkuli mila para widodari sami kawengku garwa dening Sang Raden Janaka datan kantun ugi biswaning waragil Pandhawa ing mangke ketingal wonten ing Jawi sak jawining pasewakan anenggih satra ing sawut jajar tuwin bumi Rotawu satra kembar Raden Nakula Raden Sadewa ya Raden Pinten Tangsen ing Jawi mlebar sangjaring para nayaka samya ganting pasisiran jejel riyel rapat pepet pipit prasasat atupan dengkul datanpa sela labet kathah maraseba ing alun-alun ambludak gendera runtek umbul-umbul kekitrangan danu dayah himanda ing mangsa labuh payung megar mendhe jamur barat ing mangsa rendheng tumbak ing rangapu ya jatingalane mangsa katiga parandene tinggal tidhem jinemat dening pasewakan negari Ngamarta Sang Nata Prabu Puntadewa nampi rawuhipun ingkang raka ing Ndarawati ing Dwaraka anenggih Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna naten keudungan datan ingkang ubah samira datan lampah kapiyarsa mung swaraning mradangga miwah pangli ing Maranggana Jigro amurmane pangandikan dadi kumang wijining pandika Sang Prabu Darma Kusuma ingkang dereng kababaring lesan Langening kalanjana kelar pandan monsar tinon lir kekoneng suram sorotetan padang
Sritinon neng pasewakan busana maneka warna Pak Puspiteng Udyana miang panjragang sarwa rokma renggeng manik Narawata Apra prabanya sumirat Apra prabanya kang sumirat Kenyaring teja lelewaran ler ke lan sisiring dadit wimbo kekandha amrek ati upeng maruta mando separan mangambar kongas Niwang Agung muga ngayomuna mring Praja Ngamarta lan sak isinipun nuwun mangke Kaka Prabu sakrawuh jeng ngandika Kanjeng Kaka Prabu Sri Bathara Kresna
wonten kraton negari ing Amarta sakrawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna ing Ndarawati ingkang rayi ngaturaken asung pasegan panakrami tuwin pambagya raharja mugi tansah kunjuk marang ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Koko Prabu pengayoman kula wonten ing Madyapada jimat sesembahan kula Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Jagat pangestu para wayah Bathara jagat nggih Yayi Prabu. Sakalangkung bombong bilawanipun manahipun ingkang Araka ing Ndarawati sak mangke dupi midhangeti timbalan paduka Yayi Prabu Puntadewa wonten kedaton negari ing Amarta dinten menika. Sakalangkung asung pasegan panakrami tuwin pambagya raharja sampun kula tampi karya bombong rasing penggalih Yayi. Mboten langkung wilujeng anggen kula sowan marang ngersa jengandika Yayi Prabu Puntadewa wonten praja ing Amarta menika. Mboten langkung ingkang raka ing Ndarawati ngaturaken salam taklimipun ingkang raka ing Dwaraka mugi tansah kunjuk marang ngersa paduka Yayi Prabu Puntadewa. Yayi Aji. Nun inggih Koko Prabu. Kula pundhya karya Cundaka Panglingga Murda amawah ana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecak ingkang langkung prayogi lenggah jengandika Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna wonten kraton negari ing Amarta menika Koko Prabu. Nun inggih Yayi sampun mboten kirang prayogi pilenggahipun ingkang raka ing Ndarawati dinten sakmenika Yayi Prabu Darmakusuma. Wah. Kresna kakangku. Sarawuhmu. Muga methuke mengkaraharjan anggonmu prapta. Rawuh ana kersaning barep kakangku, jlitheng kakangku. Yo yo. Siadi Werkudara mbageke kelawan pun Kakang. Ora liwat raharja sowanipun Kakang. Anggonipun Kakang ngadhep mangarsa ana ngersaning Yayi Prabu Puntadewa. Yo. Aku ngaturake basaku katura tampanana jlitheng kakangku. Yo yo. Kaya wis ora kurang prayoga dak tampa siadi ngaturke sembah bekti lawan pun Kakang. Ora lewat pangestunipun Kakang tampanana Werkudara. Yo, jlitheng kakangku tak tampa. Tak gegem dadekake jimat ora liwat prayogan nggon pulungguh. Yo yo Werkudara. Kaya wis ora kurang prayoga praptaning pun Kakang. Koko Prabu nadyan kula ingkang raying Madukara pun Arjuna. Sakrawuh paduka kula mugi tansah manggih karaharjan Koko Prabu. Yo yo. Arjuna ndak tampa prayoga praptanipun Kakang. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Yo yo. Pangestunipun Kakang Tamanana Permadi. Kula pundi nggo jimat paribih ndayanana ing kasantosan. Mboten langkung kasekecak ingkang langkung prayogi lenggah jengandika wonten ngersanipun Koko Prabu Puntadewa Koko Prabu ing Ndarawati. Yo yo. Wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang. Koko Prabu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Koko Prabu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Kadangipun Kakang Yayi kembar. Nakula Sadewa yo yo pinten tangsen wis ndak tampa. Ora lewat pangestunipun Kakang wae tampanana di adiku cah bagus ing sawu jajar tuwin Bumirtawu. Nun inggih kula pundi jimat Koko Prabu. Mboten langkung kasekecakna ingkang langkung prayogi lenggah jengandika Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna wonten ngersanipun Koko Prabu Puntadewa. Yo yo. Kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang. Nakula Sedewa. Ing Koko Prabu kula nyun sewu kalepatanipun ingkang rayipun Darmakusuma tadah wadana. Krana sak mangke mbok bila kula kaanggep Koma wantun matur marang ngersa jengandika. Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Duh Koko Prabu. Estu kula nedya nyuwun priksa wonten ing pasewakan agung ingkang beneh kelawan adat ingkang sampun menika. Paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna rawuh wonten ing praja ing Amarta. Kula nedya nyuwun priksa katitya wigatos paduka anggenipun rawuh wonten ing praja ing Amarta menika wigatosipun menapa Koko Prabu? Menawi alit
utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Ayaka Praja saking negari Ndaramati. Nanging sak gendakan menika Paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna rawuh tanpa paring ceculing saderengipun Koko Prabu saestu ingkang rayi nedya nyuwun pirsa sartanipun kula nedya nyadhong dawuh Paduka anggen Paduka rawuh wonten ing Praja Ngamarta kepareng ing sakmangke kula nedya andang dhumateng rawuh Paduka Koko Prabu Jagat Dewa Bathara jagat pangestu krawayah Bathara jagat Nyai Prabu kula nuwun sewu. Anggen kula sowan wonten ing mriki menika waleh-waleh menapa kula menika namung kepengin tuwi dhateng kawelisanipun kadang-kadang kula para Pandhawa. Dungkap angka kalih kula nuwun sewu. Teka Paduka Nyai Prabu paring dawuh ingkang kados mekaten saksampunipun ingkang raka mrapta wonten ing negari Ngamarta. Kula nuwun sewu. Kamangka ingkang ngersakaken kula kedah sowan wonten ing Praja Ngamarta menika inggih Paduka Nyai Prabu Puntadewa piyambak. Lumantar nawala ingkang sampun 3 hari kapengker sampun kula tampi sampun ingkang raka tampi. Suraosing nawala Paduka mboyongi dhumateng pisuwanipun ingkang raka ing Ndaramati supados sowan wonten ing negari Ngamarta. Mila saking menika sowan kula menika nedya nanjaken Nyai Prabu wigatosipun menapa? Dene Paduka animbali dhumateng pisuwanipun ingkang raka ing Ndaramati Nyai Darmakusuma anjrenggang puspita arum kasilring samirana mriki sekar kadung ko ngas kandanya maweh laras retnaning driya Aduh Koko Prabu sewu-sewu kalampatanipun ingkang rayipun Puntadewa tadah wadana krana sakathing jejiban kewajiban kamrajan ngantos kula kalimput kula kesupen bilih 3 hari kapengker kula atur namala dhumateng Paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Koko Prabu sayekti anggen kula mboyongi dhumateng rawuh Paduka wonten Praja Ngamarta menika mboten sanes kula namung badhe pirembagan saha tetarosan kula nyuniga pertikel Paduka Kanjeng Koko Prabu babagan lampan wonten ing Praja Ngamarta ingkang sampun wonten 3 candra menika ngelambangan jalaran sedaya menika ingkang dipun raosaken dening ingkang rayipun Darmakusuma. Para kawula sak negari ing Ngamarta ugi sami ingkang dipun raosaken kados dene ingkang rayipun Puntadewa Koko Prabu. Lho. Kula nuwun sewu Yayi Prabu. Ingkang dipun raosaken sartanipun kawontenan ingkang tumanduk wonten ing Praja Ngamarta menika punapa? Keparenga samangke Paduka paringa dawuh ingkang teteluk swados ingkang raka menika tanggap. Sartanipun kula mangertosi wigatosipun dening Paduka nimbali dhumateng pisuwanipun ingkang raka. Aduh Koko Prabu. Sampun wonten 3 candra menika negari ing Ngamarta kadih dene ketaman pagebluk.
kathah para kawula ingkang nungsang puyangan umbuk bentus nggudel bingung mboten saged mangertosi lelampahan kiwa tengenipun sartanipun mboten saged milahaken wonten pundi barang ingkang lepat lan wonten pundi patrap ingkang leres sedaya sami kalimput mring kewajibanipun piyambak-piyambak sedaya kawula sak negari ing Ngamarta sami sampun boten emut Purwodaksena sedaya menika tartentu namung dipun sababaken awit sampun wonten tigang candra menika Kakang Semar Badranaya ing Karang Kadempel inggih Kakang Nayantaka mboten netepi kewajiban kaprajan negari Ngamarta Kaka Prabu duh Kaka Prabu ingkang rayipun para Pandhawa utamanipun ingkang rayipun Darma Kusuma mboten saged menawi dipun tilar sartanipun dipun colaken dening Kakang Semar Badranaya tartentu Kakang Semar Badranaya menika minangka batur pangembating catur sedaya kawula sak negari ing Ngamarta menika saged tumindak leres lan wonten mapan wonten ing margi ingkang leres menika tartentu awit saking pangudangipun Kakang Semar Badranaya Kaka Prabu pramila anggen kula mboyongi dhumateng rawuh paduka kula namung nedya nyuwun priksa satanipun nyuwun niguh pertikel kados pundi anggen kula badhe anengahi perkawis menika amargi Kakang Badranaya mboten sowan wonten ing Praja Ngamarta Kaka Prabu Sri Bathara Kresna sidhem jroning pasewakan Wadya tanpa sabawa kapraban dening Sang Nalendra Tama mangu-mangonengi lerwu sing duka cipta berbudi mantuna raras berbudi mantuna raras Segebyar katari kuling kono to wae didhematan ing kawontenan Gering Ngamarta anenggi nata ing Ndarawati nampi sabda pangandikanipun Sang Prabu Darma Kusuma legeng nganti kaya pratima golek kencana kasaru geger njaba yak ngarsa tangkeping purika pasiban bono amuk apa to kang dadi darunane ora ana macana putri Gajeng medhun saka Mranggilan kejawi amung sawanipun utusan saking Karang Kadempel Atmaja Panengah Kilurah Semar Badranaya nggih Kilurah Petruk Kantrong Bolong Semawana Atmaja Wragiling Sang Semar Badranaya nggih Kilurah Bagong ya Kilurah Kacepot ingkang mantun miyak sangganing para sibuk repepeh pindha soto mentarang kaget kang samya mulat pangur-pangudas marang Indya Kancana Daya yak jaluk dalan
Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ngono ae ana halelumo tamra kanggeng awita denjeng-denjengan mun mangke Koko Prabu jering ngantos paripurna anggen kula matur marang resa jengandika Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna kula kinten menawi wonten alindra ingkang rawuh madyaning kedhaton negari Ngamarta mboten nginten babar pisan Koko Prabu dereng ngantos pura anggen kula rarasanan dumateng Kakang Semar Badranaya menika sowan atmajanipun Kakang Nayantaka menika Petruk nganthong bala dipun dherekaken dening pun Panakawan Bagong Koko Prabu jagat pangestu ngara wayah Bathara jagat lah dalah Panakawan kok sowan teka sore-sore kaya ngene iki kula nuwun sewu Nyai Prabu menapa sakmangke menika mboten badhe ngrisak kawontenan swasana madaning kedhaton negari Ngamarta. Kula kinten mboten Koko Prabu awit menawi miturut pamanggihipun ingkang rayipun Darmakusuma. Tangeh lamun Panakawan sowan sonten-sonten kados mekaten menawi mboten wonten wigatos ingkang badhe dipun aturaken dening pun para Panakawan menika Koko Prabu.
Mila sak mangke keparenga kula nedya andangu dumateng pun Panakawan menika Koko Prabu nggih Yayi. Kasumanggaken para bawasiswa wonten asta paduka Yayi Prabu Puntadewa. Inggih, Koko Prabu lenggangkeng langkung sekeca. Nggih, sampun boten krang prayogi. Petruk antong bolong. Sakwise sira sawanana ngarsaning panjenenganing sun padha slamet negari Ngamarta. Mboten manggangan setunggal menapa sowan kula kalis ing sambikala tebih saking Rubeda kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya Petruk syukur binagi sewu. Sira atur bekti kelawan panjenenganing sun pusendak tampa. Ora liwat pangestuku wae tampanana Petruk. Nun inggih kula punika jimat. Ya. Sak banjure kuwi Bagong padha raharja sak praptamu. Bagong padha slamet tekamu Bagong. Wo layane wis ngorok ora. Gong. Bageke sinuwun. Kowe se liyane se. Wo ya. Kowe se rampungno kowe se aku tak ngeler sik. Aku mau ngimpi oleh petang nomeran itu. Oh iya. Mbok menawa ngekaki, mbok menawa aku nang kene diwenehi. Ya iya. Petruk padha raja sak pramtamu Petruk. Lho, sinuwun Kresna. Iya. Kok lenggah teng mriki. Ya sawetara aku suwan ana ngersani Yayi Prabu Puntadewa. Oh nggih. Nggih, kula ngertos, kula paham. Nggih. Wilujeng sinuwun bekti kula kunjuk. Iya. Pangestuku tampanana Petruk. Nggih, kula punika jimat. Petruk padha raja sak pratamu. Ndara Werkudara. Iya. Wilujeng Den bekti kula kunjuk tak tampa pangestuku tampanana. Nggih, kula punika jimat. Petruk padha raja sak pratamu. Ndara Arjuna. Wilujeng bekti kula kunjuk Ndara. Iya Petruk tak tampa pangestuku tampanana Petruk. Nggih, kula punika jimat. Petruk padha raja sak pratamu. Iya Petruk padha raja sak pratamu. Pangestunipun Ndara kembar Ndara Nekula Sedewa. Wilujeng bekti kula kunjuk Den. Iya tak tampa pangestuku tampanana Petruk. Iya Petruk, pangestuku tampanana. Prayoga nggon mulungguh ya Petruk. Nggih, sampun boten kirang prayogi. Petruk kanthong bolong. Nun. Banjur apa wigatine dene sira sawanana ngrasaning panjenenganing sun mengke riyen. Cah niki mang bageke riyen. Niki nek cah niki nganti ora mang bageke, mengke nek niki pun kecewa, niki ming pun nesu, mengke nek nesu nguyuh sak nggon-nggon. Napa kelakon keraton pesing Separan-paran? Iya Petruk aku lali. Nggih. Bagong padha slamet tekamu. Nggih, pangestunipun sinuwun Puntadewa. Wilujeng sinuwun bekti kula kunjuk. Iya, Bagong pangestuku tampanana. Kula pundhika jimat. Wah, jan beda ya, Truk. Apane? Kowe nek mangkat wayangan numpake mobil. Lah, aku mung trima numpak sepeda. Ayo ora apa-apa to terima-terimake. Wah, mudhun gunung dhuwur kae. Neng gayeng, Tru, yakin gayeng. Kowe karo sapa? Aku karo Lik Rus. Wong arep ngerem malah ngiwa malah neng ngene iki ya meh kejlungup mau. Ha ya ora apa-apa. Nggih sinuwun sampun boten kirang prayogi. Bagong padha slamet kamu. Sinuwun Darawati. Nggih. Wilujeng sinuwun bekti kula kunjuk. Iya. Pangestuku tampanana Bagong. Nggih, kula pundhika jimat paripe dayana ning kasantosan prayogakna. Nggih, pun prayogi. Bagong padha slamet kamu. Pangestunipun Werkudara wilujeng den bekti kula kunjuk. Iya, tak tampa pangestuku tampanana. Penakno lungguhmu. Nggih, pun kepenak. Bagong padha slamet. Nggih, Ndara Arjuna. Wilujeng bekti kula kunjuk Den. Iya, tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundhika jimat. Bagong padha slamet, Bagong padha raja. Pangestunipun Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjuk. Ya tak tampa Bagong pangestuku tampanana. Ya pangestuku tampanana. Nggih. Prayogakna nggon mulungguh Bagong. Sampun boten kirang seprayogi. Ya.
Petruk kanthong bolong kula wonten timbalan sinuwun. Sakwise ingsun nandhang kelawan jeneng para banjur apa kang dadi wigatine dene sira suwanana ngersaning panjenenganing sun kepareng kula badhe matur marang ngersanipun sinuwun Prabu Puntadewa kathah lepat atur kula diagung pangaksami sinuwun. Ya Petruk ora dadi ngopo. Nggih. Saderengipun kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk marang Rasa Paduka Sinuwun Prabu Puntadewa. Ya Petruk ndak tampa sak banjure. Nggih. Sak banjuripun kula menika minangka lidah sinambung saking bapak kula Semar Badranaya. Inggih wong atuwa kula Nayantaka, inggih tiyang sepuh kula Badranaya. Bapakmu dawuh kelawan jeneng sira supaya sowan ning negara Ngamarta. Nggih, pancen leres mekaten. Banjur wigatine apa Petruk? Kepareng kula matur sepisan. Bapak titip salam kagem Paduka Sinuwun Prabu Puntadewa. Sartanipun Bapak nyuwun pangapunten, kula ginyuwunaken pangapunten kalian Bapak dumateng Paduka. Awit sampun wonten tigang candra menika kok Bapak mboten sowan netepi kewajiban Kaprajan Negari Ngamarta. Awit wonten rubeda ingkang tumanduk kalian Bapak sinuwun. Nduh. Bapakmu ora sowan 3 sasi merga ana rubeda sing tumapak lan sing disandang dening bapakmu. Nggih, leres kasinggihan mekaten. Banjur bapakmu kena ngapa, Petruk? Sampun wonten tigang candra menika, bapak menika sakit. Bapak kula menika gerah. Ngaten. Bapak kula menika nembe kirang fit. Bapak kula menika nembe kirang sehat. Wah, ngantos bapak niku wayangan ming trima nyekel saron papat wau dalu niku. Ngaten niku. Sangka mboten kepenake awake, kirang sehat niku wau. Iya, Petruk. Nggih. Lah, ning sareng pun bapak pun sehat, ndalu niki bapak pun pindah, pun nyekel kempul sak menika. Ngaten. Samenika dados bapak menika sampun pun sehat. Iya, ning saderengipun bapak menika bidal ngayahi gati mangkat wayangan bapak menika dawuh kalih kula. Tro, aku janjane ora kok lara awakku ki ora. Ning sing janjane sing lagi ora sehat kuwi pikirku, Tro. Lah nuwun sewu, jenengan niku menggalih napa to, Mas? Wong pun sepuh niku mboten sakathah sing dipenggalih. Niku sing kedadi penggalih niku tanggungane anak-anak. Wong nggih, anak-anak pun mentas, gareng kula kalih Bagong nggih pun mentas. Kula pun wajibe pun wancine kula mentah kalih bapak. Wonten bot repote bapak, kula sagah ngatasi, kula sagah nengahi. Sareng kula ngoten, kula matur ngoten kalih bapak, bapak nembe purun ngendika. Bapak nembe purun maring dawuh. Aku janjane iki mung menggalih kawula Ngamarta, Tru. Lho, kok ngoten? Kula takon ngoten. Bapak niku ngendika ngeten. Wis ana 3 candra iki kok kawula Ngamarta utamane Nalendrane kok wis ora nggatekke karo kawulane cilik. Nalendrane kae ratune Sinuwun Prabu Puntadewa kok wis ora nggatekke karo kawula cilik sing dhisik arep dadi Nalendra sing nyoblos klebu bapakmu iki. Kok saiki wis lali, Petruk? Apa wis lali karo sumpahe? Apa wis lali karo janjine duk nalika semana? Nalikane arep nyalon dadi Nalendra ning negara Ngamarta janjine bapakmu ki bakal dimuktekke. Ora mung bapakmu, kawula sak karang kadempel janjine Sinuwun Puntadewa dhisik kae bakal dimulyakke uripe, bakal dikepenakke uripe. Ekonomine dhisik Sinuwun Puntadewa wis berani jamin. Ngono. Kawula karang kadempel ngasih Sinuwun Puntadewa sing dadi Nalendra. Kabeh kecukupan ora ana sing sarwa kekurangan. Nadyan Semar ki ming uripe wong kere ning ngendikane Sinuwun Puntadewa nek sarwa kecukupan sak ora-orane Truk mesti bakal ana nyatane. Ya pancen sing dadi sabdane dawuh Sinuwun Puntadewa kuwi mau bener, numusi karo sing dikendikake. Ning kok beda karo saiki, Truk. Bentene napa, Pak? Bapak ngendika,
Sinuwun Puntadewa kaya ta wis lali karo dalan sing bener. Kawulane wis ora digatekke. Ana swara kritikan-kritikan saka para kawula, Sinuwun Puntadewa ora nggatekke, ora nggagas, malah kaya-kaya tutup kuping. Nuwun sewu niki kula ming nerusi dadi ngendikane Bapak. Ya ora dadi ngopo, Petruk. Apa sangka tipise keadilan ana ing negara iki, Petruk? Nganti suarane rakyat wae kok Sinuwun Puntadewa ora krungu. Apa sangka tipise, apa sangka minime keadilan sing mapan ana ing negara iki. Nek ngono, bapakmu wis ora digatekke karo Sinuwun Puntadewa, luwung awake dhewe pindah. Golek perumahan ning daerah Wonosari, nak malah mending to, Truk. Lah ngoten niku. Mila saking menika Sinuwun, kula menika namung badhe ngaturaken kritikan lan saran saking bapak menika supados dipun gatosaken dening Paduka ingkang Sinuwun Gusti kula Sinuwun Prabu Puntadewa. Nggih, leres menika. Kula piyambak ugi ngraosaken. Pun enten 3 sasi niki kula arep golek beras kok dingal-ngal. Anak kula niku lara. Mengarep golek rujukane dingal-ngal. Kon mubeng rono, kon mubeng rene. Kula niku nganti bingung. Wong-wong urip kere, urip sarwa kekurangan. Isih kon nganggo syarat iki kuwi kamangka kula men KTP mboten damel. Sangka kula le kere. Ngoten. Bantuan kula niku nganti ibarate ngemis-ngemis. Seminggu mung saged tuku beras liter tok. Niku memang kanggo 3 dina. Petang dina mrana wis klisir ora karu-karuan. Ekonomi kula Sinuwun kula nuwun sewu manggatekke. Ngoten. Ekonomi kula manggatekke. Kawula-kawula cilik sing riyen nuwun sewu nyoblos kali sampean niku mangkelingi. Ora mung ngomong tok sampean dhisik janji ngene-ngene bareng dadi kok lali. Kula nuwun sewu menika. Ampun keplok rumiyin menawi dereng nyawer. Rambine ora. Kawula ming njaluk saweran ora. Iki leres sing tak rasake kaya ngono kuwi, Truk. Ah iya, Apa nganti sangka serune le nganggo headset nganti suara rakyat kecil nganti ora krungu. Iya. Nuwun sewu ning iki kula ora sowan mrene ngejane ora kula sowan mrene kawula sak pedukuhan kula niku do klisir kabeh. Galu sakniki mang sawang. Kawula sak pedukuhan kula sakniki teng gruduk melu mriki. Wigatine napa? Jeng demo. Kena ngapa kok ana 3 sasi Sinuwun Puntadewa ki wis ora nggatekke, wis lali karo kawulane. Ten niku. Nggih, nika leres sing diaturke Bagong menika leres. Dadi mboten ming Bagong ki ngomong ngeten niku ora ming jare bapak, ora ming mergo diomongi bapak. Ning Bagong menika ugi ngraosaken kawonten ing kados mekaten. Semanten ugi kula menika ugi ngraosaken kawontenan suasana ekonomi menika pun kadidene paceklik. Ning bareng kula sawang negara-negara liya, Wirata, Ngastina, sanes-sanese kok padha urip mulya. Lah niku kula niki merasa iri. Kena ngapa negaraku dhewe kok malah kaya ngene? Kamangka negarane wong liya kok iso urip adil makmur. Kuncara njayeng bawana, kawulane padha ayom tentrem, mansinamatan daya dinayan. Lah sementara negara Ngamarta sing ratune iki sarwa ikhlas, apa-apa ora dadekke perkara, apa-apa mesti sambat sebute kawula mesti dirungokke. Kok sak gendakan 3 sasi iki kok wis lali karo kawulane menika janjanipun menika wonten menapa? Lah niku. Ngoten niku. Niku sepenggal ingkang dados ngendikanipun Bapak, unek-uneke Bapak kalih unek-unek kula, unek-uneke Bagong. Nggih, leres. Neng kejawi saking kejawi saking menika sowan kula kalih Petruk niki ugi duta Panglawung, duta kongkonan Panglawung Raja Pati sapa sing tekaning Pati Bagong. Weh ora sida Ding, kula menika minangka duta utusan saking Karang Kadempel saking bapak kula Badranaya. Kula kedah sowan wonten ing mriki
ngaturaken bilih bapak menika tesih kepasrahan tanggung jawab. Ngoten. Bapak menika tesih dipasrahi tanggung jawab kalih para Pandhawa, pusate dipasrahi kodrat kalih panguwasaning Dat Kamurwing Dat. Bapak Semar menika tesih kedah momong kaliyan para Pandhawa, utamanipun kawula rakyat negari Ngamarta. Ngoten. Iya, banjur sak banjure kepiye Bagong? Lah mila saking menika bapak ki iruh kaya ngene iki bapak ya ndek upaya. Bapak ya ndek upaya kepengin dandani. Lah sing didandani luwih dhisik saka kawula cilik mengko sumrambah ning ratune ning nek miturut kula lho sing didandani niku kudune ratune sik. Sebab satu ratu menika minangka panutan. Kalih ratu menika minangka pemimpin negara. Ingkang kedah dipun tuladha, dipun ugemi janji-janjinipun, ingkang kedah dipun bekteni, ingkang kedah dipun hormati. Kula nuwun sewu, sampean pirsa napa mboten? Kula sore wau sowan mriki, kula ora nyembah karo sampean. Kula ming salaman, Petruk laku dodok truk. Niku pun kula setting, Truk, kowe engko nek sowan rono, kowe dakik-dakik sowan. Mergo kowe iki cen bocahe kondang aluse. Petruk nyauri, "Ya, njur kowe kepiye?" "Aku metenteng, Truk. Aku salaman karo Sunan Puntadewa. Mergo apa? Aku ngono ki ya batinku ngono ki ngelekke kira-kira Sunan Puntadewa kuwi peka apa ora." Ngono. Cara-carane jaman saiki ngene. Apa ya kata-katane, Truk? Mbuh. Arep muni kok lali kata-katane ra. Nek nganti kawulane sampean kok wis ngurangi rasa bekti kalih sampean, ateges enten sing luput kalih diri pribadi panjenengan. Ngeten menika lho. Mbok kuwi bener apa ora kata-katane mbok sak kecandhaku kuwi. Ya wis sak karepmu. Lha sang menika bapak utusan kalih kula kalih Petruk, awit bapak menika kepengin bangun kayangan. Nuwun sewu, kayangan menika mboten kok ateges papan sing magrong-magrong, papan sing kebak wisata, kebak monumen-monumen gedung pencakar langit menika babar pisan mboten. Nanging bapak menika kepengin mujudaken suasana negara ingkang tentrem, ayem-ayem tata titi tentrem masinamatan daya dinayan, mboten wonten regejekan, mboten wonten kekurangan ekonomi menapa melih sosial. Menika bapak kepengin mujudaken kados mekaten. Apa darunane? Apa to sebabe? Kok bapak sing duwe unek-unek kaya ngono, bapak sing duwe inisiatif kaya ngono, merga sing ngrasake sengsara ki kawula cilik ya kuwi ora liya ming bapak. Apa ana ratu kok ngrasake sengsara? Ana apa ana ratu kok ngrasake kekurangan ekonomi? Mboten nonton. Mila saking menika supados anggen paduka madeg ratu wonten negaring menika mboten dipun anggep mung formalitas. Mila kedah dipun wujudaken ratu kudu iso ngrubah keadaan hidupe para masyarakat. Menika kedah dipun jumbuhaken kalian sedaya ingkang apa ki jenenge? Mbuh. Ingkang dipun ngendikaken Sunan Puntadewa. Ngoten menika. Lanjutna, Tru. Kowe ya diomongi oke karo Bapak. Nggih. Niku leres sing ngendikake Bagong niku leres. Bapak kepengin bangun kayangan. Kayangan menika mboten kok papan sing magrong-magrong menika mboten. Nanging kayangan menika mujudaken papan ingkang ning ati kawulane iso jenak. Kawulane iso urip tentrem, iso urip rukun, nadyan to beda keyakinan, beda agama, beda ras, beda suku lan beda bangsa. Nanging bapak menika kepengin mujudaken supayane para kawula sak negara Ngamarta ki bali tentrem guyub rukun kaya wingi meneh. Lah menika kepengin dipun wujudaken kalih bapak. Nggih, leres. Wong bapak nggih pun ngimpi kok. Ngimpi apa li? 4 5 6 1. Wow, dukuwi. Ora wis metu wingi bengi to. Bapak nggih pun ngimpi. Bapak niku pikantuk sasmita. Saking wujudipun nur cahya. Cahaya putih menika ngendika kalih bapak. Semar, nek kowe kepengin kawulamu karang kadempel sumrambahe ning kawula Ngamarta, sumrambahe ning Nalendra Ngamarta sing jeneng Puntadewa, kowe kudu iso miwiti mbangun kayangan. Niku nyata niku bapak ngendika kalih kula.
Iya, nggih. Ning syarate abot Semar, kowe kudu iso njalukke, kowe kudu iso nyuwun ngampilke wujuding pustaka Jamus Klimasada. Ngoten? Mila waleh-waleh menapa sowan kula kalih Petruk niki mboten sarjana mung badhe nyuwun dumateng Paduka Sinuwun Prabu Puntadewa keparenga paduka maringaken nyuwun kula nedya nyuwun ngampil kepareng paduka maringaken ngampil wujuding pustaka Jamus Klimasada badhe dipun damel srana bapak anggenipun bangun kayangan. Ngoten menika. Kena ngapa ora Kakang Semar dhewe sing sowan mrene? Kula rampun ngomong bapak bengi niki mangkat wayangan. Bapak niku wis kajibah RT ugi kajibah pengempul wonten Ngansor Laras. Leres menika estu. Mangkono nggih. Nggih. Mila waleh-waleh menapa sinuwun kepareng kula nedya nyuwun ngampil wujuding pustaka Jamus Klimasada menawi dipun keparingaken kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan nanging menawi mboten dipun keparingaken alasanan sebabipun menapa kula nyuwun katerangan ingkang gumathok sinuwun kagyatri sang kapiranggu rinanggul kinempit-kempit dosang retnaning bawana Yoki tukang walang ati Yoki tukang sing tias jagat dewa Bathara jagat pangestu ora wayah Bathara jagat Petruk Anrong Bolong nggih sinuwun Kresna Nyai Prabu kula nyuwun pangapunten kula ingkang kedah paring wangsulan dumateng pun Punakawan Petruk Anrong Bolong inggih Koko Prabu mboten dados menapa kowe mau muni piye muni napa kula mengaturaken ingkang dados ngendikanipun Bapak nuwun sewu kula namung dados duta utusan saking Karang Kadempel kula kedah ngaturaken menapa ingkang dados wigatosipun Bapak nggadahi gegayuhan inggih menika kepengin bangun kayangan kayangan menika mujudaken papan ingkang endah lan kamula ingkang mapan wonten saklebeting negari menika saged ngraosaken gesang tentrem mboten wonten rubeda menapa mboten wonten regejekan menapa-menapa niku mungkin sing digayuh Bapak mboten kok sing wujuding kayangan sing papan sing magrong-magrong papaning para dewa menika babar pisan mboten niku nek paduka pareng ajeng paring dawuh angsal napa mboten niku wenange Sinuwun Puntadewa Petruk nun kowe ngerti apa ora bapakmu kuwi derajate mung ngaceplik bapakmu kuwi mengkere wong elek nyala mripat wong ora duwe derajat lan pangkat wong loro sak udon telu sak urupan wae kok lha mung arep mbangun kayangan lah kok dadak butuhke syarat srana ya kuwi pustaka Jamus Klimasada apa dikira pusaka Jamus Klimasada agemane Yayi Prabu Puntadewa kuwi pusaka sing baen-baen ngono piye mengko gek-gek bapakmu ki derajate wong ngaceplek nyuwun ngampil wujuding pustaka Jamus Klimasada mengko gek-gek mung ngarep nggo mukti dhewe ngelingi lelakonmu dhisik nalikane kowe nggawa wujuding Jamus Klimasada kowe gleleng kowe angkling sila tumpang kendangan dengkul kowe dadi ratu kae nek ora mergo kowe nggawa pustaka Jamus Klimasada ora bakal kelakon Semalange nata Ndrawati nek ngasih iki mengko pustaka Jamus Klimasada digawa Kakang Semar Badranaya mbuh kepiye kahanane para Pandhawa nungsang puyang numbuk bentus ngudel bingung merga pustaka Jamus Klimasada diagem Kakang Semar Badranaya mung bakal nggo mukti dhewe sing angka loro bapakmu uga kleru lepatipun wonten pundi bapakmu kleru arep mbangun kahanan kaprajan kok nganggo tembung bangun kayangan iki mengko nek ngasiwang adipi kulon Bathara Guru rawuh ngasiwang adipi kulon Bathara krungu midhanget temukan dadi ature bapakmu lan gegayuhane bapakmu apa ora jeneng donya bakale rusak Petruk lho nuwun sewu sing wenang paring dawuh sing wenang paring jawaban menika inggih namung Sinuwun Puntadewa sebab pisan
ingkang kagungan wujuding pustaka Jamus Klimasada menika amung sinuwun Puntadewa. Lah jenengan niku enten mriki ming neneka. Ngoten. Napa sampean dijawab kon ngurusi kon gulawentah pustaka Jamus Klimasada? Pasrah apa mboten? Ora. Lah ngopo sampean kowar-kowar ngoten niku? Ning kowe linga, bapakmu ki wong derajate ngaceplik wong elek nyolok mripat. Bapakmu ki ora duwe derajat pangkat wong loro sauden telu sak urupan. Kok arep mbangun kayangan ki sing bakal dienggo ragat apa? Bapakmu wis ora minger karo githoke. Wis ora nyawang cenglik anane Semar Badranaya Petra. Dur. Ya. Raning bangune iblis lanat adalah strayali binatang September Oktober November Desember Januari Februari keparat kau sinuwun Bagong kok ora dalah tanpa tata krama ngadeg ana ngarepane panjenengan ingsun ben ngadeg ya ben lara ati kula ngrungokke ngendikane sampean nuwun sewu Nalendra teng negara Ngamarta niki sinten Yayi Prabu Puntadewa sing kagungan pustaka Jamus Klimasada Yayi Prabu Darmakusuma. Lah nuwun sewu. Kula sowan mriki niku kula nuwun sewu kula tak ngajari kalih njenengan sik ora arep malang kresik ora arep nesu sik. Kula mbetake sinten? Mbutuhke Yayi Prabu Puntadewa. Utamane ya kuwi pustaka Jamus Klimasada. Tak walik melih. Pustaka Jamus Klimasada sing kagungan sinten? Yayi Prabu Puntadewa. Iku malah mumet aku ngokok iki. Lah nuwun sewu otomatis sing nggadahi wenang paring dawuh, paring keputusan Kalimasada diwenehke kula napa mboten menika namung sinten? Ya mung Yayi Prabu Puntadewa. Ha saiki sampean mundur kula tak nyuwun priksa kalih sinuwun Puntadewa. Ngaten. Lho, kula ora sida nesu. Ginane napa kula ora iso gelut ta? Nesu wae ora apa-apa ning aku nang kene. Tenane to? Tenan. Wah, jan aku ora trima. Ana teko terang-terangan sampean menghina bapak saya di depan khalayak umum. Keparat kok. Bapak kula niku natep arep ming derajate Ponokawan. Wong loro saudan telu saurupan ming Ponokawan ning nika kere. Titi sing sangesmaya kula nuwun sewu. Kula ora arep panjang lebar matur, ora arep panjang lebar nesu-nesu teng mriki. Nek sampean pancen arep ngelek-elek bapak kula mungsuhe du sapa-sapa ning ajange dadane Bagong. Lah dalah kemaret. Ponokawan Kladukwan iku ora geduga sugih kendel Bondowani. Tanteni ana ing alun-alun negara Ngamarta. Kowe kuat nadai pusakaku ki senjata cakra aku meguru karo kowe selama taun. Waduh. Wis santai wae nek nglabuhi bamak yo nglabuhi ora usah wedi mati. Siap. Pun kula tenggo teng alun-alun Ngamarta. Janji telung kedheping peninggal kula ora ngerti glibete nata Ndrawati aja takon dosa. Ndrawati tak obrek-abrek. Ndrawati agek sungsang bawon lho suwun. Ora urusan kuwi. As. Was kowe. Ora salah. Anus maning jajalan sukretaning baung iblis lanat. Ponokawan Kladukwan niku ora geduga. Yayi Arjuna wonten timbalan. Ayo derekno laku ning pon Kakang. Nguyak karo Ponokawan kae. Aja ngasih kae mengko bali nyang Karang Kadempel. Mergo bakal ketiwasan. Yen Ponokawan Petruk karo Bagong kae mengko bali ning Karang Kadempel. Sumawana monggo kula dherekaken Kang Prabu.
Werkudara barep kakangku apa? kena ngopo teko kahanane dadi kaya mengkene di. Wah. Aku ora weruh. Aku dhewe ora ngerti kena ngopo Kresna. Duweni pambegan sing kaya mangkono. Werkudara Barep kakangku apa? miturute siadi gegayuhane Kakang Semar kang kaya mangkono kuwi becik apa ora? Miturute Werkudara, gegayuhane Semar Badranaya kuwi pancen luhur. Kepengin nentremke kawula sak praja Ngamarta, sartane kepengin buang rubeda sengkala sing tumanduk ning negara Ngamarta. Mula kang saka kuwi, yen to mbarep kakangku ngeparengake, ora usah suwe-suwe. Ayo tak dherake sowan ing Karang Kadempel, ngaturke wujude pustaka Jamus Krimasada supaya diake dipol mbangun kayangan. Miturute siadi kembar kepiye? Menawi miturut kula kemawon kok gegayuhanipun Kakang Badranaya menika luhur saestu kok Prabu. Menawi paduka ngeparengaken nawi, mboten kok nami kula rubuh-rubuh gedang. Kalian kang dipun ngendikaken Kakang Mas Werkudara nanging kula sarujuk. Inggih kok Prabu kula sarujuk. Miturute mbarep kakangku kepiye? Kabeh iki mau pancen wis ginaris dening pangwasan ing Dat Kamurwengdat. Yen to siadi nanjihke kaya mangkono pun Kakang uga nayogyani. Yen to dina iki pun Kakang lawan siadi kudu prapta ana ing Karang Kadempel. Masrahake wujuding pustaka Jamus Krimasada kinarya Kakang Semar Badranaya anggone bakal mbangun kayewangan di. Yen to pancen kaya mangkono, ora usah suwe-suwe. Ayo diake budal menyang Karang Kadempel supaya ninggal rampung jejibane Kakang Semar Badranaya ya dipol kakangku. Iya Di. Nanging sadurunge siadi ndak masrahe Purwasesa budal kang padha seba ingsun nedya kundra ngedaton. Yo, setika dawuh marep kakangku. Ngati-ati aja kaya bocah cilik Di Werkudara kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gandring marangkilan. Arusang nata kundra ngedaton jeluk saking dampar kencana kinampin gambaran gading. Kadharaken sangjaning Promban Jedi manggung katanggung Jaka paloro-loro. Ingkang sami ngampil panjenengan Prabon. Kawis tinggal saking Mandrawati ndaknya Sang Sri Naranata. Lamun katiron saking Mandrawa kaya Sang Hyang Surya candrane.